Nggih, mekaten para rawuh. Panjenengan sampun mirsani pambukaning pagelaran nggih utawi pagelaran ingkang angka 1 saking keluarga besar Reog Setia Kawan nggih. Para rawuh, panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka 2 saking keluarga besar Reog Setia Kawan saking Kali PP Bapak Jai Oye nggih. Mudune para widodari nggih saka kayangan surga luka anglajengaken tari Giandrung Banyuwangi kembar telu nggih. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani medalit tari Giandrung Banyuwangi mama disukani gending kendang kempul Banyuwangi sing penak mama dikei nyulayani janji dados
Yun Dayun. Kula ora ngono. Iki ana arek wadon ayu-ayu. Ayu-ayu. Telu cacahe. Telu cacahe. Sampun sewanteng dalemipun Bapak teman Narti, Ibu Narti teman sekeluarga Dayun. Injih lurahe ngono. Dayun. Injih kula lurahe ngono. Nggih, saniki kula dadi wakile Bapak Jai nggih Dayun. Kula niki belajar Yun. Tulungono nggih Yun. Injih lurahe ngono. Niki wonten tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan telu cacahe nyambut gawe bebarengan Laura Audio Sound System nggih saking Condro Pasirian kagunganipun Mas Edi nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe sesarengan artis video syuting Dayun. Injih lurahe. Dawan Lor Sukodono Mas Eko oke promotor sing ganteng Mas Ardi sesarengan Mas Arsa Dayun. Injih kula lurahe ngono. Tari Giandrung Banyuwangi ayu-ayu rupane disukani gending nopo sing paling pas sing paling sae Dayun. Napa nggih lurahe? Tapi saderengipun disukani gending Dayun. Injih. Kula badhe nimbali ingkang Darma Gati Injih, utawi sing sumangga. duwe gawe utawi sing nanggap Dayun. Injih sumangga. Sumangga penghormatan nggih dumateng Bapak teman Narti sesarangan Ibu Narti teman. Kula aturi miyos teng pagelaran nggih. Nyumping utawi nyawer tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih mbok menawi enten nggih derek-derekipun para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari Giandrung Banyuwangi Dayun. Injih lurahe ngono. Dayun. Injih kula lurahe ngono. Disukani gendeng napa sing paling pas sing paling sae Dayun. Nggih napa ta lurahe? Napa terus panjenengan Dayun? Nggih mak kolon kemawon. Mak kualon dados. Sumangga dumateng Bapak teman Narti sesarengan Ibu Narti teman sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu para derek-derekipun dulure Bapak teman kula aturi mas tempat gelaran ki nyumping kami nyawer tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan.
Gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene Tari Giandrung Banyuwangi. Mama niki wonten pamundutan Mama gending nggih. Salam saking Bapak Hesi Kaliwungu Sumberjo. Niki nyuwun gending Mama duwike 20.000 Mama. Gendinge penak Mama, kangen suarane dados iya. Oke, monggo dumateng Bapak Teman Narti sesarengan Ibu Narti Teman. Nggih, kula aturi miyos teng pagelaran nggih. Nyumping utawi nyawer Tari Giandrung Banyuwangi setia kawan. Nggih, semonggo. Iya so terbayang-bayang suara
Ya la la le la le la lo. Masih bersama setia kawan original saking dusun kali bebe Bapak Jai. Suarane nggih ya mriko gending ingkang angka loro nggih ditambahi sak gending mama niki pamundutan gending saking Bapak Kampung Yudi nggih tempe lor mama awan mang ya jaluk gending ya pancene seneng nang reoke Bapak Jai niki nyuwun gending malih kembyange ati mama dados niki yatrane 10.000 mama.
gembiange ati isun ketiati hey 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 yeah hey menika pamundutan gending Bapak Kampung Yudi Tempek Lor. Nggih menika gending ingkang angka 3 utawi gending telahir teng wontene Tari Giandrung Banyuwangi. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane. Yo. Lelalo lelalo le la la lelalo lila lo li lo la li.